Bismillahirrahmanirrahim. Qul man dzal ladzi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Qad ya'lamu Allahul mu'awwiqina minkum wal qailina li ikhwanihim halumma ilaina. Wala ya'tunal ba'sa illa qalila. Kul ngucapo sira Muhammad. Pasti ngucapo ning gone wong-wong sing takut kematian dalam berjuang. Man te sapa dza yaman iku alladzi iku wong utawa alladzi iku sapa wae yasin. Kang iso ngreksa sapa ladzi kum ing sira kabeh. Yujiru tegese nyelametna sapa ladzi kum ing sira kabeh minallahi saking ketentuane Allah. Inaro dalam ngersakno sapa Allah bikum ing sira kabeh ngersakno misale suhan ing kerusakan halakan tegese kerusakan wa hazimatan lan kabur bubaran saka arena perang sapa zat sing iso nglindungi kowe nek Allah menghendaki kowe kalah au yusibukum utawa mekenakno sapa Allah kum ing sira kabeh bisuin kelawan po elek in aro dalam mengersakno sapa Allah bikum ing sira kabeh rahmatan ing rahmat manane khairan tegese ing kaapian. Kowe nek wedi mati iku lha opo? Misale wedi yo mati yo tetep napa? Mati. Pira-pira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul maksudnya mati jihad sing mesti bener ya maksudnya. Nyata nek kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak Kang, sing mbok endut Kanjeng Nabi mesti bener, musuh Abu Jahal mesti salah ya. Jadi cara nekat itu jos napa? Saiki mboten musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem yo abal-abal, musuhe yo rontok abal-abal kan ora jelas benere, ora jelas. Lah berhubung ora jelas kudune sikap kita yo ora jelas. Ora oleh tukaran saiki yo tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti ben. Nah, dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah ya. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran. Saiki boten teroris yo Allahu Akbar. Polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe PD piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas saiki nganggo hukum sosial sing normal, nah apik ya diapiki. Nah kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae gremeng-gremeng sithik tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kula terangno. Jadi nek ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah, nek Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahe Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngene iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustofa, ora mesti bener kula, mbek kula kiai ini lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah welasi ya. Jadi orang-orang malah aku salah no pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa di tanganku 20.000. Janji Senin nyaur jebule gak nyaur aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalan aku. Ya lha didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong. Mbok kagek iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye duit iku kabeh wae pangeran. Sing digo Mustofa wae pangeran teng ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah itu mlebu ayat wa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisar wa anta saddaqu khairun. Jong nak kowe dhuwitmu akeh sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ibrokno mbok sedekahno luweh apik. Dalam konteks Mustofa nyulayani janji ya dia salah wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergensi kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nek aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai koyo aku kan gak ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Melarat kok nganti nek ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ono kan. Oh, saat Indonesia sama nih masuk melarat nanti. Nah, kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian.
kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontono teng kene dawuh kitab hikam. Wong zaman akhir nganti kiamat ku apike wae elek apa meneh elek. Iki kula bolak-balik kula tak eling terus dawuh Bapak. Ha ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah ku ya apik, tapi ana elek. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjide dikangkangi. Iku mbok istiqomah, mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya, kandidat imam-imame tereliminir kabeh. Menganti watuk-watuk imame ra gelem pensiun, alasane istiqomah. Ana teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwa khotbah. Tiang takwa watuk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno mati bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, koma mlebu swarga. Pas muni tiang takwa watuk. Terus muni Allah mlebu swarga. Terus dari mama ya baleren mbak dadi khotbah. Akhire kalimatnya kacau. Mas maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk gigil. Mesti terusno. Kacau. Nah ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah. Tapi mbok arani elek wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir itu seperti itu. Kowe ngritik wong tuwa iku ya salah, ya ono bener. Ya bener ya ono salah. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih madhabuna shawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Kalau kita sedang beristihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi yang mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar mungkin. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya. Saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kitab. Jadi pokoknya seru. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga. Pertanyaannya sudah gini, Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi. Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau konteks Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Bujal mesti salahnya kamu musuhi. Ini nggak masalah kita mati. Ini iskariman aumut. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu, terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh ruhin karena ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Oh ini demi hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kue PTM dicolok. Demi harga diri bajingane mbok bedak nganti akhirnya kue dipateni toko mata ini. Pertanyaannya pangeran demi pitik wae kok paten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya sekalipun untuk perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama sanggupnya bodoh bener itu sahabat masalah istiadat. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang wadihah yang jelas karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sedekah. Misalnya gini,
Saya sering ditanya orang, Gus zakat itu apa? Dikekno panitia masjid tadi dilakoni dhewe. Kowe takok dengki apa takok api-apian. Nak kowe dengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat dengkimu mbok lawan dhewe. Gak Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponakan saya. Atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung. Tapi kalau ponakan misalnya kan sudah tidak tanggungan, tidak wajib maksudnya ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas dahulukan dil qurba, orang yang punya unsur apa? Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi 1 kampung itu nanti ponakan saya untuk 20.000. Itu ora kena tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman 1 jutaan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini corong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah sementing sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini. Ini dengerin yang ada di Mu'in di anak. Zakat itu ashabnya akan 8. Pinten? 8 ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fuqara, masakin. Amil tidak mesti ada. Saya tuh ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus rame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedok ya mau pacaran apa ya ora ono. Pokoke sebagian iku ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil tak ceritani ngaten nggih Pak. Dulu amil itu Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya Madinah mbek Yaman jarake coba bayang zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jajah zakat tuh ono pantese. Tapi kalau ambil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, tengok-tengok rokokan terus ono sing nyugoi kopi. Terus disita itu sidik-sidik ngono iku terus. Lah iya misale terus ono kiai Mustofa Dar, iku ya amil Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ono bener ya nyatane amil tenan. Terus kula ada pendapat ora amil. Ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Untuk zakat. Oke. Nah terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo. 200 kilo wong kere ning desa iku 400. Enggak tak latih kowe ben pinter, senengan ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400 berarti untuk pirang? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyo pakanan doro. Napa? Nak sing melarat 400 itu setengah kilo. Nak sing melarat 800? Berapa? Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo. Timbang rata tapi wong koyo manuk doro. Yaiku untuk beras seberapa? Iku apa kanane manuk doro? Ayo jawab, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye padha-padha pikir kok gak dibagi. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame kala bala tukrimun yatim. Nak ngekek iku ana mulyanane. Wong dikeki seprapat kilo mulyano tangannya. Iya. Mulane wong ku mikir. Paham? Paham tenan to ora? Lah ngono iku jenenge istihad. Istihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yu naswa bun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilus. Pendapatku itu bener tapi yo mungkin salah, tapi kayak salah tapi mungkin bener. Misalnya aku fatwa, wong elek ku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener sih. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misale lha aku kudu istihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena
anak ra melok-melok jadi elit banget. Misalnya aku fatwa. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar? Mungkin. Terus ana sing bantah, ora ana hadise. Pemenang yang kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Gak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sidik-sidik kan nyempriti hadis. Nah, ya nak bener. Terus ana wong nek sing pendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasane wong untuk wong sugih iku diburohno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburohno. Ya nak bener ya, rata-rata wong kiri diburohno wong sugih. Ya kadang ya ana salahe, atuk diburohno lan numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misale, ya ana miripe. Lah itu pendapat, asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir. Iku sawabun yahtamilul khata wa khata'un yahtamilus. Sehingga mulai dulu lama itu kalau khilaf itu ya biasa-biasa ketemu koncone sing khilaf itu ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya ndak kunut. Padahal beliau orang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karwan wis kapundhut ditanya, "Lima adalah taknutu ya Syafi'i ya Abu Abdillah Dulani." Ikroman li hadzal madzhab. Aku ngerkani madzhab. Sak contoh meneh, iki kowe nek ora paham iki banget. Kowe salat zuhur dengan sadar, satu rakaat rukuk dua itu sah apa enggak? Loh, rukuk dua kali kan? Di rakaat ula, kowe rukuk dua kali sah enggak? Menambahkan satu rukun, rukuk. Enggak sah. Salat itu batal dengan menambahi satu rukun. Jadi kena rukuk dua kali, salat zuhur. Kan? Sah enggak? Enggak sah. Nambahi sujud tiga kali. Enggak sah. Karena termasuk salat itu batal dengan menambahkan satu rukun. Yang amdan sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? 4. Wes yakin? Wes tak takoki Mas jawab ya, wes keliru lah, kowe cah murid ta, Mas yo brengosen kan murid. Takbir patang rakaat itu rukun apa sunat? Rukun ning bab sholat jenazah takbir 4 rakaat itu. Jika dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya 4, yaitu takbir 4 kali, yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebetulnya salam. Tapi kayak Indonesia doa yang kayak jadi momennya. Sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung takon sing tahu-tahu haji ya, bertakbir keempat sing tahu umroh. Ane Mekah langsung salam atau apa ibu dungu. Langsung salam. Saya nak teng Indonesia. Dungu. Jadi dungane belum video nanti. Sudah sampean yakin kalau empat tadi rukun? Tak latih oke. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai 5 kali atau 6 kali, batal enggak dalam sholat jenazah? Loh enggak jawab. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu dzikri. Iso wae dekne nambah akbar ra niat rukun tapi mujarradu dzikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun sehingga kalau nambah itu ya batal, berarti nambahi. Lalu jenis pendapat ini yang mirip bener mirip. Lah wong awam-awam kok kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah iku perelek meneh. Elek wong ya kowe iku. Anggere menyangkut dhuwit ngono ae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Elek meneh neraka. Omongan ngono mari neraka. Lah seperti itu. Terus tak bedhe meneh misalnya. Gak jawab ae. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat maghrib lah, atau sholat isya atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustofa. Setelah Mustofa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Enggak jawab saja. Pertama. Terus Mustofa jenggot ini Mustofa. Tapi jenggot itu sunat, muni jenggot wong ngenyak wong ngelem ra roh. Ya Mustofa kan sering dadi imam. Nah, Mustofa wis salam. Wes assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa wabarakatuh? Itu biasanya apa? Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam itu statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab saja. Keluar dari sholat.
Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rontok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Nah, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada Sholat. Kowe makmum sapa? Makmum Mustofa. Lah saiki wis ora salat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak salat? Aneh enggak? Aneh. Kowe ora ro aneh mergo kowe iso ngaji. Lah ya kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe ngerasa aneh. Bar ngaji iki lho kok diteko, nailing tapi ya. Setelah imam salam itu dia masih salat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Kamu wis ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah Tidak sholat. tidak sholat. Maka dianggap batal. Ada ulama mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutamimati sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ora batal. Lah ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ora mutu mah ngono kok dibahas sing ora dadi dhuwit. Lah iku sing elek. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama langsung ngadeg. Tapi sing loro ya sing ora setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam Kedua. jika di pondok saya di pondok sarang gitu separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Wah, jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Enggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada tidak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah yang seperti ini kowe kok pede mbahmu. Wong padha kaya iya. Ini mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede mbahmu. Wong ora mesti bener, ora mesti salah kok pede. Kayak perang zaman akhir. Kowe kok pede iki? Misalnya kowe gupeting partai tertentu zaman akhir, kok iso geting iki? Kok penggane anak-anak dangdutan. Masamu sing delok partai iku tok. Iya to. Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki senengane anak pengajian. Partai sing mbok musuhi iki nek pas pengajian yo teko. Wong sing nekani pengajian pas dangdutan yo teko. Wong majmuk Indonesia iku. Paham? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap ora iso karena potensinya sama. Makanya masyhur ya dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur. Sakit Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung, itu patah sayapnya satu. Patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini ada beberapa burung yang menangkap belalang, kemudian dikasihkan sama burung yang cacat. Singkat cerita yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Sakik Al-Balkhi terus punya kesimpulan, gak ada gunanya menjadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Bismillah rezeki yono. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Benar roh banget kan. Itu tokoh sufi terkenal namanya Ibrahim bin Adham. Setelah matur ya guru, saya memutuskan jadi orang sufi. Gak ada gunanya saya nyari uang banyak. Ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar. Mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa? Mbak gurunya diguyu-guyu. Dia kue iktibar mbak manuk sing tiga imangan. Kue jempor lah iso mangan. Nggih ya guru. Goblok-goblok. Bocah kok. 5 adalah tak tabiru anta bil mutin. Maksudnya, kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan? Kok orang idolakan sing memberi makan? Ngaji le dong aliyadul ulya karo mulai hadis. Iktibar kok ambek sing dikai. Susah apa sih iktibar mbek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat sing ngekei. Bersosial tinggi.
Aku apa niru sing tukang ngekei. Ini kan contoh. Ada orang yang cara berpikir niru sing dikei. Jadilah makhluk-makhluk pasen. Paham ya? Tapi dari lah apa kowe kok itibar mek sing dikei mangan. Lah padha-padha itibar atuk sing manuk ngekei mangan. Wong Nabi dawuh al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Sing ngekei luwih mulya timbang sing dikei. Semenjak itu tobat. Anta ustadi hak panjenengan dan guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar itu salah alamat. Kowe makmum amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imame wis bar. Mbok enteni apane wis ora imam. Tapi wong dekne urung salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dinteni wong piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo. Ya, apalagi ngambil sikap nopo Nah, itu zaman Nabi jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak rasane rawani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo bela Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mek mubalagh iki ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukum kok nganggo podium teh akeh nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato, ngapain ngaji Abu Hurairah ngomong nama itu hasanatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin enggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Enggak jawab. Enggak mungkin. Tapi kayak gedeng sing nggawa syiar Islam yo mubalek. Sing nggawa ramene dunya yo mubalek. Piye Islam butuh syiar. Butuh rame-rame mana. Ya sudah kita terima. Tapi aja mbok cocokin, mbok cocokin. Lha wong ape nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC macam-macam. Lah nek dakwah ngenteni ngono ora efektif. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah enggak? Enggak kan? Tapi kayak gedeng balik itu wong sing nggawa syiar Islam. Dukung ya geblek. Ya terus dia Gus dia biasa wae. Nek sing payu ben payu kok agak payu dhewe. Ya biasa wae ora usah disikapi karena ndak jelas. Nah, saya mohon sekali zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. Ra'yuna sawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar tapi mungkin salah. Tapi pendapat kamu salah tapi ya mungkin itu khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Itu eling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang enggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhe mesti batil, utawa mesti salah. Eling-eling. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang dasar ayat iki terus kowe perang. Merang iso apa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Antara sipil kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi itu mboten slogan kampanye mboten. Intinya pokoknya kula suwun sanget ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham ini wapas nak salah paham. Wala jiduna lan ora metu sapa wong akeh lagu maring wong akeh midina sanilane Allah liyane Allah walian ing penolong. Yan fau kang nuh manfaati sapa wali kumeng wong akeh wala nasira lan ora sing nulungi. Yat fau kang nolak sapa nasir abdurra ing bahaya anu sange wong akeh. Kaya alamun teman-teman pirsa sapa Allah al-muawikina ing wong sing ngendon-endoni kabeh ilmu sabiti natise sing ngendon-endoni kabeh. Makanya kalau suwun gitu, dengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok itu ojo pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewetnya itu ya bener. Ya duit 20.000 digo rokok mbek ngopi. Ora go tuku beras. Nek gak ono sing cerewet ya kacau secara ekonomi. Tapi wong wis melarat ora oleh di hiburan rokok ngopi ngono nak stres ya malah repot. Ya dadi supaya kita sukut ngono ana khilaf ngono niku kita. Kalau sering dilapori wong kula kiai. Gus, niku lho kandhani wong dhuwit 20.000 ora go tuku beras malah go tuku rokok. Nah, jare sing lanang jape enak. Lah ya Gus kula niku santri zina rawani dan bukan rawani hiburan rokok jenengan haram lho. Nah, kula stres malah repot.
Iku kan yo koyo bener koyo. Ya aku akhirnya sing wedok tak omongi mulane nduk urip sing keramat dadi gak gantung wong lanang yo mrene ngono. Lan donya-donyane bapakmu go mulai dadi di dhuwit aja gantungno wong lanang. Sing lanang yo tak omongi. Dadi wong lanang nek diwani sing wedok iku aja bantah. Mungkin ku salah kok bantah. Ora Gus, atok kula siap menang syaratnya tetap boleh rokok kopi. Ya alasannya ngono. Ngomong sugih iku hiburane saged duwe toko, duwe mobil, yo hiburan rokok be ngopi kok ora oleh. Bar. Kalau cek eling betul, kalau dikenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Terus masyhur. Kalau ditamoni ki loro wis mati tuwek. Iku ngono. Gus pokoke kula tangkel jenengan dijawab terus kula sami nawato. Kula niku kiai, hiburan kula rokok pojok langgar nak dali. Iku duwe grup rokok pojok langgar. Kok nak tapi pentek diusep-usepno tembok pokoke ngono iku lara rapi ora nganggo asbak hiburane. Ya alasannya, kula niku kiai. Demenan yo ora pantes mbok biskop ra. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok musala. Lha iku nak haram pisan wis gak duwe. Mosok jenengan ijek ngaramno. Dadi takok tapi takok tapi giring. Aku yo wis kanggo kowe gak haram. Wah, anggere wong diceritani umum iku salah, cara Gus Bakar haram. Terus nyalano MUI. Padahal kula nggih setuju wae pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI yo muni haram. Pantese wong iku yo muni haram. Kan padha ora roh cara Allah piye kan padha ora roh. Kok menduga? Nah, khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu udah. Waktu kalian ngomong ini, sholat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Sholat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak sholatnya ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram mau wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpama ning Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ana sing ora madhep Ka'bah, kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Dari alasane GPS salah cara ya malas iki. Ora falak kak aku. Aku ngaji lagi pirang tahun lagi gerem. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah itu wajib ainul Ka'bah nak kowe dekat Ka'bah. Iku ning jero masjid. Nah di luar itu cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran fawali wajhaka syatrul masjidil haram ora satrul Ka'bah. Kok apa wis pirsa umpama satrul Ka'bah luasé 16 meter berarti masjid luasé wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Ki sofi lho kok bener Allah, asal luasé 20 meter. Tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak, nah liware iku. Kali sekian negara, waduh Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkari. Tapi nek ana sing nertibno kiblat yo keben nganggo ijtihad. Yo oleh kula yo setuju. Ben di kegiatan. Wong pancen tugase ngono. Lah kula sebagai ulama tugase yo gawe gampang. Ngringati ngulon yo sah. Kok repot to. Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Salat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo sehingga salat melengaklah sah. Asal dadane tetap madhep kib. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arabe muwajah. Muwajah sangka kata wajhun, berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak. Gak sah, berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur. Iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener. Rai ana mungkin bener, piye bahasa Arabe muwajah. Muwajah iku madhep sangka kata wajh. Misalnya kalau ini aku adep-adepan Mbak Mustafa, terus kula melengos. Wong darani jek madhep to ora? Ya jawab ya. Yo ora lek kang melengos kok. Kita Gus Bak gak seneng Mbak Mustafa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep to ora? Madhep. Yo boten darani melengos kok.
Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustafa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira Gus Bah itu benci sama Mustafa. Punya pas ketemu itu melengos, tidak menghadap. Corong Jawa gak madhep. Ya dan itu kalimat itu sah ndak? Ada yang komentar gitu sah ndak? Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yus ngerti nek aku melengos ngene, ditakoki. Gus Bah ning ndi? Ngarepe Mustafa. Cek melengos yo ora. Berarti anggar wong madhep ngulon mbek dadane yo ngarepe Ka'bah. Ya wis sah ngono itu. Bener gak kalimat itu? Nah yang seperti ini bener-bener khilaf kayak iya, kayak tidak. Ya sing keliru sing ngomong ngono kok dibakar. Terus untuk opo? Markai. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo sehingga kita tidak pernah membatalkan sholat wong sing kle. Nah, asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam madhab itu kira-kira seperti itu. Nah yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik itu dalam perang-perang sing mesti bener musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda dijajah Belanda, Jepang. Itu kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Wis Londo penjajah kafir bisa, Jepang wis penjajah kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi kita yo bingung. Kita istighosah nang Arab Saudi yo istighosah. Kene salat hajat ben menang, kono salat hajat ben menang. Lah aku misalnya dadi ulama takok yo bingung. Gus bela sapa? Mbah ora roh. Untuk sing nyerang Londo bae Jepang. Lihat umpama Indonesia diserang Arab Saudi. Kene diimami Masjid Istiqlal Arab Saudi dipimpin Sukses. Bingung enggak? Kono wae perang itu balik kene yo kono salat hajat kene yo salat. Bingung enggak misalnya? Ora bingung ya wong ngawur, mesti bingung kok ora. Pantese kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Mulane dadi kula suwun malih ya. Dadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salahe, tegas bener. Tapi nek ora tegas ya kowe sikape ora perlu jelas. Untuk kok malah di komentari, "Iya itu sikapnya enggak jelas." Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. Al halal itu bayinun, halal ya jelas wal haramu. Tapi ana kata-kata wa bainahuma umurun mustamiyah. Tapi ana sing kaya iya kaya ora. Lah nek kaya iya kaya ora ya hukume ya ora jelas. Kula nyontono bolak-balik kaya ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok doi kok sing mareki wong fasik terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedosan. Mergo ora gelem mareki, akhire dipareki wong fasik. Tapi nak ke fatwa kiai wajib mareki, engko nak kecelakaan yo repot. Tapi nak ora mareki terus dipareki wong fasik dadi suasana fasik engko desa yo repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Terus aku ditakoki, piye Gus hukume rugen mareki rondo pojok desa? Mesti jawab yo. Ya apik nek rugen tetep apik. Ya elek nek dene dadi elek. Jawaban kok ora jelas. Memang enggak perlu jelas. Mau misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kampung rusak enggak jadi suasana fasik. Rusak. Tapi nek diurusi rugen kan, ayo ngaji Aqidatul Awam yo kok ngarep, sing ayu kok ngarep. Paling kan ngono-ngono tok. Kan zina mesti rawani to, wong kiai kok. Umpama kubel to ya terus tak wae gelem. Kan mesti ngono-ngono tok. Memang enggak ada solusinya yang seperti ini itu mustabiah. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat, yo rawan maksiat. Tentu kita ini yo potensi ngajak apik, yo potensi ngajak. Maka hukumnya juga enggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin nak perono ngajak mahram, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahrame lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik. Gak apa kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Dong, nek ana rondo, kowe nak ndakwahi aja geman wong lanang mergo wong wedok dhewean kecuali ngajak kon." Tapi masalahnya seneng ngajak kanca tabian. Misalnya santri mau ngayu. Dhewean lha ya kiai muni dhewean. Tapi nek dhewean kan mlebu layah keluarna rajulun bim
Roatin. Orang itu nggak boleh persep. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya mirip. Nah, sekarang orang itu serangane takok. Hukum kudu tegas, hukum gak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram tapi ini masalah wa bainahuma umurun. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip. Ya hukumnya ya gak tegas. Kayak hukumnya jadi bupati di Indonesia, hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Koyo dadi bupati ku wajib. Ben iso ngatur perda sing untungno Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi, koyo haram. Kok awal-awal nglakoni awal sarana duwe sarana hak. Mulane ora usah jawab tegas. Pokoknya yang dadi bupati mesti elek. Goblok berarti iso ngaji. Mesti apik kok ora roh buktine tangkep KPK piro. Nah, tak kaya kudu kaya aku. Hukumnya piye, Gus? Hukumnya ora piye-piye, delok perkembangan. Dadak hukumnya piye? Ya hukumnya ora piye-piye delok perkembangan. Hukum kok delok perkembangan. Ono nek fikih, ya ono iki tak mulai. Ono iki tak mulai fatwa hukum melihat apa? Berkembang. Ya karena masalah ini nggak bisa dijawab kan, yang bisa jawab waktu. Paham ya? Dieling-eling udah geman ben untuk hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan wa bainahuma umurun mustaqim. Pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok pantes-pantese bodoh kan. Ajane kula iku ya teko ngaji ning kene ya do, lek tamu kula tesih kathah. Tapi kula ora mulang sampean ya do. Muaya mulang kok ora mulang. Jadi ya separuh dolim, separuh soleh niki. Kula nu jadi tamu wong Sulawesi nganti saiki ora mulai. Kon mulai dari ngenteni kula kok bisa wasmaten wong. Repot. Kula sering ditamu kotok, maksudnya iku fanatik kula. Dong kula niki ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak enteni Gus. Jadi kiai zaman akhir koyo kaya dawuh hikam, zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh. Elek. Wis gak ada pilihan sudah. Tapi ngene iki sampai sudah luar biasa, kondisi seperti ini sudah luar biasa. Ketika Kanjeng Nabi itu wong nyekel agama ning zaman akhir itu al-qabid alal jamrah kaya wong nyekel wowo. Ngelola wowo iku angel barat. Mbok tinggal mati, mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok wae nyakak digodhog banyu ora mateng. Dianggap adem dicekel. Pokoke angel. Wa innahu kal-qabid alal jamrah. Tapi dawuh Nabi wa innalahu misla ajri khamsina minas sahabat. Dan bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena kowe misalnya nggih madrasah diniyah semangat, wong ku melayu. Bocah semangat urun tertib, cah saiki melayu. Nggih madrasah diniyah ada semangat bubar murid. Nah ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ora apa-apa, ora nggawa kitab yo ora apa-apa. Wong sing umum disipline ngono mlaku, bareng agama disiplin kok Bu. Iku kaya nyekel wawa mbok tenani ya ngono-ngono wae. Mbok sebul ora dadi api. Mbok barno. Mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati dikelola ya ora berkembang ngene-ngene tok. Apa kejo ngaji aku terus do dadi wali ketok ya do. Perkembangannya ya gini-gini. Ayo madrasah ning desa-desa umure rak wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu. Bocah sekolah raniat sering gak hadir. Jajal sekolah-sekolah umum. Tet hadir. Tutup gerbangnya gelem. Apa ku warek do mlayu, sumpah. Sekolah madrasah. Wis karek malah balik kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Ya ta. Mbok baro kok sawangane gak profesional, ngelola kok gak. Ya tapi ku nasibe agama zaman wis ditampa wae. Mulane anggere madrasah mengkas-mengkis iku ciri khas ahli sunnah wal jamaah. Repot. Ning ndi yo ngono apa? Ning ndi yo. Ini umum nak sekolah karek iku wedi. Diadepno BP iku yo wedi. Madrasah gak ngerti nak karek di sana sekolah. Ada gurune tegas, terus ra sekolah. Paham ya? Lha iku wa innahu kal qabid alal jamrah tapi wa innalahu misla ajril khamsina napa minas soha. Orang yang ngelola zaman akhir, ngelola agama untuk ganjaran pinten 50.
Wadzalikal illatil awan. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Yaitu tadi. Saiki wali murid itu ditarik sekolah umum 1 bulan 50 itu muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sawono? Piro? Hah? Piro? 20.000 jare akeh. 5.000. Subhanallah. Saya nak sekolah umum tarik 50.000 jare murah. Madrasah 5.000 jare. Oh, muga-muga dadi kiai, dadi ahli swarga. Itu satu-satunya upaya wong soleh zaman akhir swarga. Bulat ning dunyane wis napa? Pun kula terusno. Qad ya'lamu teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awwiqina ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni ayu sabitina sing ngendon-ngendoni mingkum saing sira kabeh. Wal qailina sing komentar kabeh li ufani maring bala-balan akeh halumma ilaina. Halumma marina sira kabeh ta'ala tegese marina sira kabeh ilaina mari. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nek ana wong ape jihad belane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi, lha apa kene ngewangi Muhammad? Gunane apa? Ini ku cara mulai riyen nggih wonten tiyang-tiyang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. Wala tunalan ora nekani sapa ngake albasa ing perang il kita lan sing perang illa qali lan kecuali sithik riyaan wis krana riya wa sumatan lan krana pamer. Asyikhatan alaikum utawi wong-wong khale dadi banget medhite alaikum ngatasi sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medhit. Manane medhit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk bela Islam. Berarti dekne medhit tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Cara Islam jenenge medhit disebut asyikhatan alaikum. Asyikhau jama'i syakhis, manane medhit. Medhit bil muawanati kelawan memberi pertolongan. Utai lafat asyikhau jamu syakhihin jama'i lafat syakhi. Bahwa di lafat asyikhau halun dadi hal min dhamiri ya'tuna saking dhamiri lafat ya'tuna. Fa idza ja'a mengkon nalikane teka al khaufu apa rasa wedi, ra'aita mengkon ningali sira hum ing wong akeh, ningali yang guruna. Hale mbok ningali sapa ngakeh ile kamaring sira. Nak dikon perang malah pelolak-pelolok Muhammad. Delok kowe pelolak-pelolok. Taduru kale mutar-muter apa ayunuhum mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah pelolak-pelolok delok Kanjeng Nabi. Kaladi kaya dene wong yusa kang dene putih sapa aring atase wong menal mauti mergo takut kematian. Dadi nek kon perang pelolak-pelolok kaya-kaya mesti kaya-kaya mesti napa? Mati. Ya kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku pelolak-pelolok. Mergo kaya-kaya nek perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya, Mas. Kaladi kaya dene wong ekana dzoril ladi utawa kadauronil ladi kaya ningaline wong utawa kadauronil ladi kaya mubang-mubange wong. Yusa kang den liputi sapa ali ngatasé ladi menal mati sangka takut kematian isakaratihi tegese rasa sakaratul maut. Rasa sekarate mati. Faida daba mengko nalikane ilang apa al khaufu apa rasa takut. Wahizat lan den dapatkan. Wahizat lan den dapatkan apa al ghanaimu pira-pira ghanimah. Salaku moko bakal nglarakno sapa ngakeh kuming sira kabeh. Ada tegese nglarakno sapa ngakeh kuming sira kabeh. Audorobu utawa mukul sapa ngakeh kuming sira kabeh. Oleh nglarakno kowe bi alsinatin lan para lisan hidatin kang cerdas utawa hidatin kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi ngono nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak trimo, alasane padha-padha Islam. Iki waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok malas kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih. Lali wong padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Iku pecundang mental napa? Jadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem. Bareng tok ghanimah yo bagian dari padha-padha Islam. Iku disebut napa? Napa? Fa idza dzabal khaufu wa hizat al ghana iku salakukum bi alsinatin hidatin asihatan napa alal khair asihatan krana iman alal khair ing atase ghanimah ail ghanimah tegese ghanimah manane yatlubuna tegese padha golek sapa ngakeh ha ing ghanimah. Kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku
Nah untuk ghanimah muni qalu alam nakum ma'akum, kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah, malah mereka komentar tak kandhani ora usah perang, mulane kayak mati. Tak kandhani ra ngandel, bareng momen menang. Mungkin bodoh-bodoh Islam dah badhe. Jadi dibak menange iku munafik. Kelakuan ngono iku munafik. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe ra melok iku ora munafik. Mergo ora mesti bener ngono. Dadi iki bab iku tentang sing mesti bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe nak ra gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Eling-eling kok edan iki. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh iku lam minu ora padha iman sapa ngakeh. Hakikatan ilmu hakikat. Terus kalau ngaos begini gitu, nggak tersebut. Kalau ngaos nafsu ibad nginjang-injing gitu, terus nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya usah. Atau sing bingung ngaji, sing ra bingung yo ngaji, maksudnya kan pantes-pantes sih. Jadi bingung orang obat nopo, ngaji ora diobat nopo. Ini kan cara umum wong gitu sebut. Jadi kalau ini mari tanggalnya rati kajian. Kalau wingi ngantor kita tanggal 24 niki kita tanggal 24 tadi lalai cek wingi ngantor di awal Ramadan niki awal nopo. Cek awal Syawal. Ulai kate mengkono-mengkono kabeh ulam yuk mini iku ora padha iman sapa ulaika hakikatan ilmu hakikate fa'ahbat. Mongko nglebur sapa apa amal ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ndak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka fa'ahbat mongko nglebur sapa apa amal ing amale wong akeh. Wa kana lan ana apa dari mengkono-mengkono peleburan dal kalibatu tegese mengkono-mengkono peleburan ala wa ing atase Allah ya kiron ku gampang. Biro dadi iklan kersane Allah. Ya sabuna nyangka sapa ngake Allah zaba ing pira-pira pasukan minal kufar iku lam yadzabu ora bakal mire sapa ahzab ilama kata mari Makkah. Mergo li khaufim krana wedine wong akeh minum saking kufar. Wa iya tulan namun takwa iya kilan namun teko sapa Allah zabu pira-pira pasukan kafir karotan ing dalam tempo ukra kang liya. Ya wadu mongko padha seneng sapa ngakeh. Ya tamanno. Tegese padha seneng sapa ngakeh. Wong akeh munafik man law annahu diparil sak temne para munafik ku baduna iku desa kabeh. Desa fil Arab ing dalam pira-pira desa. Iku baduna iku beduwi kabeh. Baduna iku beduwi kabeh fil Arab ing dalam pira-pira desa. Ini kalau terang nggih, kalau suwun namun tersinggung. Ini masalah hukum agak sensitif, tapi terus terang. Dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiang Jogja kota. Kemudian jadi wong putih sing desa kene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul. Hah? Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten, babut ta'aruf. Ta'aruf itu mendesokan diri, apa? Mendesokan diri. Ini kan ana keterangan, mun kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya meksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah. Mekah itu disebut Quran Ummul Qura. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para petarung, baik petarung madhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi saya kan ya wong rebutan wedok terus jadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya pusat pertarungan, pusat persa. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta, ya potensinya bisa jadi presiden misalnya. Nah, ini rumah tenan. Masalah ini hukumnya pengiran ini agak sensitif. Awas jangan salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah. Dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurno ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan gak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah ini tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah, berarti Ka'bah nggak digoni wong kafir, digoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama, orang yang sukses di Jakarta, misalnya Nyun Sewu punya majelis Rasulullah, atau punya majelis maulid yang top, atau punya penggemar fikih yang top.
itu sebaiknya nggak usah pindah di gunung itu. Karena sekarang Jakarta itu niklab besar, tempat maksiat besar, orang dandutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah, sudah tua ya ingin istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Medina. Ini rungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih. Ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Medina. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Medina apa menguasai gunung itu? Enggak, jawab saja. Medina. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Medina. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Medina bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, wong munafik, ayo bangun gunung itu, gak aman di Medina. Itu disebut yawat dulau annahum baduna fil a'raf. Mereka berkeinginan jadi orang bedui, maknanya orang yang nggak ngambil peran tanggung. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret atau 1 Maret, serangan umum. 1 Maret. 1 Maret Jogja jadi objek serangan. Malah gue bilang, ayo cuma ke Jogja, saya pindah di Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda, karena nggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab hurmati ta'aruf, bab haramnya mendesokan. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja, beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja. Itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta, karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus manggon gunung gitu. Terus Jakarta dikuasai orang hanya nyuwun sewu dengan tema seks, tema judi, tema macam. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macam-macam. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'aruf, berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik, celek wong munafik. Pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka yawaddu law annahum baduna fil a'raf. Malah mereka berharap kepengen jadi wong desa sing mau ngorek-ngorek berita tapi ra melok berperan mau yasaluna an ambaiku mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Lan jogeman dadi wong saleh. Misalnya koyok lagi wong berebut ngalahno Ahok urun yora, bela yora mau takok sing menang sapa? Nak kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengen dipimpin non muslim, kowe wong Jakarta lho. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul kok takok, piye kabare menang sapa? Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'raf yasaluna an ambaikum. Do seneng dadi wong desa, gak melok ngambil peran, tapi seneng takok kabar. Waktu balik ke ponakan terlantar, gak ngambil peran mau takok, piye kabare ponakanku iki? Isih urip to? Bareng krungu sugih diparani, nak aku melarat wis, aku tak ndongakno Pak Hasso. Iku kelakuan apik ta elek. Mesti nak kowe pejuang, cek sugih, cek melarat iki ponakanku tak rumah, tak kawal. Paham ya? Jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang biasa punya peran di kota, ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hashim ya ikut Maksumi, Gus Wahid pernah jadi menteri, Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuh itu gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kowe ya bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga. Cek elek utek. Dikelola fase kemo, dikelola kiai curiga sing mbok mau niku opo? Mok senengane takok yas aluna. Ana bae takok sing menang sapa? Lah sing menang kancane diparani, dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melok, mun delok padha. Mareni kelakuan ngono iku. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? Yahsabunal ahzab lam yadhabu
Wa iya bil ahzab nak musuh iku teko ya waddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna napa an ambai. Di Pulau Suwon misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung. Karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai rawani bertarung, kota itu semua anak-anak bermaksiat, yang diantara beke mergo petarung soleh, angkat anduk. Paham ya? Paham tenan tuh? Tapi nak wis asli kue desa ngene iki, ya wis terusno wae. Kalau sama nggon kota, gak kuat imanem. Ya ini jelas ya, napa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna napa? An ambai. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap jadi wong desa. Eka inuna tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam desa. Mok yas'aluna tokak takok sapa ngake an ambai kum saking cerita-cerita sira kabeh. Perang rawani tapi tokak takok. Dijogeman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya. Ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena murah lanang. Mana kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai terus diceritani gue jarine ora iso ngaji mbok bodho ben iso ya tak tekani tak ulang. Ojo kok terus ora tak ulang kulo kabar piye kabare Mustofa cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pintere tau tak ulang. Bareng goblok mari ra tak ulang. Ngono ora usah. Adepi Mustofa ulang. Masih jigoten ra ulang. Adepi. Gentle napa? Cukup malah di wis ora diulang kok takoki kabare. Iki cek urip ta ora, cek ngaji ta ora. Ora oleh. Ini mental bedui, mental yang munafik. Eling-eling enggak boleh orang bermental napa? Law annahum baduna fil a'rabi napa yas'aluna anam. Jadi termasuk sifat elek napa? Enggak ngambil peran terus urip menutup diri. Ya tentu menjadi desa itu udah harus secara fisik. Misalnya tetap di kota, misalnya ada orang kiai top di kota manfaat tanpa ada emergensi, tahu-tahu menutup diri terus dia ada ngelola masjidnya, enggak ngelola majelis taklimnya, ini pun haram. Karena maksiat dikelola secara baik, ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri. Berarti dia ridho kebaikan berhenti. Ya elek tuh, wong dunya itu Allah ngutus nabi, ngutus ulama itu ben ana kebaikan. Lah iki ana wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglereni tafsir Jalalain teng mriki kan aku ra kiye Jogja. Sing dosa ya kowe ra iso terusno. Mulane jemben nek kula prai kudu ana sing mulang, kudu ana sing terusno. Lah nek ra iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampean di kula di idolno maksudnya di apa? Di eliminir kok ini di Indonesian Idol. Jadi ono apa? Kompetisi ini ono seleksine kok di karantina kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh. Kon maca lamtaro jaman do lamtar diman. Ana wong latihan ngaji tak kok lamtar diman manane opo wis golek ning kamus nganti mati ora. Mosok ana kosakata kok lamtar diman. Jebule ku bab khair lamtar ora ningali sapa wedok daman ing gedhe. Dene macane langsung lamtar diman. Ane ana wong mati gara-gara korban titik. Masyhur guyonane ulama-ulama dhisik. Ana wong ngaji rapati iso ngaji tapi mlete tanpa guru. Maca Al-habbatus sauda dawaun min kulli. Habba itu biji hitam, jadi biji hitam. Habba itu biji hitam. Iku obat. Dekne kitabe mbok kliru, kok tulisane Al-hayyatus sauda dawaun min kulli. Ular hitam itu obat dari semua penyakit. Akhirnya golek ular hitam. Menawa kecekel kobra bawa dicekel, cokot mati. Lan ana cerita korban titik, no. Jadi mesti ini lapatnya al-habbah, titiknya satu maknanya biji hitam. Dia ini titiknya loro, no. Saya. Ulo. Dia golek ulo digobat, mati. Aku khawatirku nak semulang raku itu jadi titiknya tambah. Itu bisa kredit, kok. Bisa, no. Kredit. Ya eleng-eleng ya kalau suwun sangat ya. Orang-orang yang kaya di kota, yang kaya di Jakarta.
jika tidak ada emergensi tetaplah di kota. Atau nggak harus kota desa, siapa saja yang peran kebaikannya masih aktif sehingga ditakdir bangkrut, ora usah membangkrutkan diri. Karena kebaikan yang dikersano Allah itu piro-piro iso jalan barokah itu. Wong elek wae dikelola, prostitusi wae dikelola, bandar narkoba yang ngelola dagangan. Kok kita kebaikan wis ditakdir Allah mlaku malah mbok menghentikan apa? Iku sifatnya wong munafik. Baduna fil araq yasaluna apa? Ana. Terus kecuali kula sok ben wis khatam, dia alasan takut pangeran. Kok leren hak ngaji meneh mon khatam. Lah saiki Jogja wis ra ono sok. Mungkin khalifah. Sopo tak sebut kabeh. Ruben tuwa tak sebut. Aku ganti seleksi mungkar nakir dhewe. Ojo Jibril sing lek sinten. Dadi seru, eliminir gak cocok digodam. Sing salah langsung apa? Duduk. Eleng-eleng ya ampun geman kowe di mental apa? Ya waddu lau annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an. Misalnya kamu jadi hakim yang adil atau jadi pengacara yang adil yang objektif. Jika kamu digunakan LBH itu dan kamu soleh, kamu harus di situ terus, jangan pensiun. Karena kamu tahu teman-teman kamu itu tidak benar semua. Sekali kamu pensiun berarti nggak ada orang benar di situ. Kamu jadi orang yang menjaga uang negara, misalnya di Departemen Keuangan. Kamu benar, kamu tidak boleh mempensiunkan diri. Karena sekali kamu pensiun di situ nggak ada orang benar. Pokoknya contohnya di sini tidak harus kota desa, sementing kamu di satu komunitas atau pekerjaan di mana kamu benar bisa mewarnai kebenaran, nggak boleh berhenti. Wes berhenti mau takok kabar. Itu kan pecundang. Misalnya kamu kerja di Departemen Ekonomi benar, kredibel. Dari itu metu, barang metu takok kabar itu ya kabar Departemen sini. Cek melaku tawar. Itu pecundang, nggak boleh hanya takok yas alunan apa? Anambai. Jadi kalau suwon nih, kalau kamu bisa ngambil peran, ya ngambil peran. Ojo mau takok kok adoh. Itu disebut apa? Ya waddu lawa annahum baduna fil a'rabi yas'aluna apa? Anambai. Lawa annahum wa saat temen ngake baduna dadi beduwi kabeh fil a'rabi dalam pira-pira desa. Kaimunat saya tetap kabeh fil badiyah dalam desa. Nanti kalau suwon nggih jemben misale kula mutusno mun tuwa mboten ngaji teng Jogja, kula jadi ajam ngaji ning tengah-tengah misale tuwa kabeh. Tengah-tengah Jogja mek Rembang ndi? Ndi? Tengah-tengah. Sing kowe ora kesel, aku ya ora kesel. Hah? Protes iki. Sunane sapa? Dua pamit ke wali setempat ya. Ora dengkon. Ora gampang. Sang ketua ya setahun pisan bar, no? Tahun pisan bar utawa misalnya sesuk mati haji tadi. Persiapan kok. Tapi yang jelas niku ampun leren. Kebaikan yang pernah kamu lakukan aja leren. Kalaupun saya leren ke aja leren. Mergo kula ora ngarah leren. Misalnya aku leren ngaji ning Jogja kan tetep ngaji ning Bojonegoro ning Pasuruan. Sing repot nak kowe nak leren tenan. Nak kula kan leren kan paling sawangane, tapi hakikate kan gak leren. Misalnya sekarang santri saya di rumah kan enggak ngaji karena saya pergi. Tapi saya kan enggak pernah pray, saya tetap ngaji. Misalnya saya besok pulang, sampai enggak ngaji kan saya di sana tetap ngaji. Jadi saya tidak pernah pray. Jadi bebas hisab. Nah, kalau aman. Kalau nu aman sekali. Ora tau pray, no. Ya waddu mongko padha seneng sapa ngakeh ya taman no tegese angen-angen sapa ngakeh lawan narum diparil sak temne wong akeh baduna iku dadi wong desa kabeh fil a'rabi ing dalam pedalaman. Manane kainu tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam napa desa. Wis ning desa ora siap ngambil peran tapi kelakuane yasaluna takok sapa ngakeh an ambaikum sanging cerita-cerita sira kabeh. Manane abarikum berita-berita sira kabeh ma'al kufar setane wong kafir. Manane ngeten, Kanjeng Nabi teng Madinah perang ambek wong kafir, jelas nggih, nglawan kafir Quraisy. Paham nggih? Wong munafik ora siap ngadepi terus manggon ning desa, terus takok, "Piye kabare Muhammad menang tak kalah?" Nak krungu kabar menang njaluk ghanimah, nak krungu kabar kalah, syukur tak kandhani ra ngandel. Mangkel ta ora? Kelakuan wong ngono iku mangkel ta? Oh, mangkel. Iku munafik. Ana jogeman di rungone kok jogeman. Walau kanu mbok mono sapa ngakeh fikum ing dalam sira kabeh. Hadil karota ing ikhlas tempo, maka talu mongko ora perang sapa ngakeh ila qalilan kecuali perang sing sithik. Manane perang sing sithik umpama ya melok ya mok riyaan krana riya,
pamer-pamer tok wa khaufan lan krana wedi minat ta'iri saking sing dicamak. Maksudnya melok perang tapi ora niat bela Nabi, mau takut dicibir. Jadi ora di komitmen dekne perang mergo isin darani pecundang, isin darani penakut. Akhirnya mbok perang, tapi perangnya mau riaan wa khaufan minat ta'ir. Lakot karena teman-teman ono iku lakum kedhi sira kabeh fi Rasulillah ing dalem utusane Allah apa uswatun apa contoh. Dikasrisin iswatun. Lakot kana lakum fi Rasulillah iswatun hasanah. Uswatun hasanah. Dikasri hamzah kan kasri hamzah napa? Iswatun wa dhammiha lan dumai. Nak kira kita no uswah ya. Lakot kana lakum fi Rasulillah napa? Uswatun hasanah. Dikasri hamzah iklan kasri hamzah wa dhammiha lan dumai hamzah. Contoh hasanatun kang apik, manane iktidaan krana manut lan nabi fil kita ing dalam masalah babagan perang, wasabati lan tego ning perang tapi kabeh fi mawatinihi ing dalam panggonane sabat. Maksudnya nabi ku pas wayahe sabat tego ya tego, wayahe kita ya kita. Tapi tentu sing dadi contoh mutlak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan pemimpin-pemimpin gadungan, itu iku mau anut ning gone Rasulullah. Mane laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh perang sing apik ya perangi Nabi. Iku perang Nabi jelas benere, musuhe jelas salah. Mulane anut Nabi iktidaan di fil qital wasabat fi mawatini. Wong iso anut Nabi tenan niku wong-wong sing mentale iman gedhe wong. Badalun iman dadi batal min lakum sangi lafat lakum. Wong iku iso nyontoni Nabi dijadikan idola iku kanggo sapa liman gedhe wong. Kana kang ana sapa man yarju arep sapa man Allah ing Allah. Ya khofu tegese wedi sapa man ing Allah. Wal yaumil akhir lan arep-arep pembalasan ning dina akhir. Wong nganti iso anut Nabi tenanan niku nak duwe harapan dina akhir. Tapi nak PKI utawa komunis sing yakin ora ana swarga, ora ana neraka, nak mati dadi lemah, tentu urip saenake dhewe mergo ora ana harapan hari napa akhir. Mane wong iso saleh tenan niku nak percaya mbek hari akhir. Dimangka na yarju wal yaumal akhir. Wa dzakarolan eling sapa man Allah ing Allah kasiran kelan akeh. Dikhilafi man khali berbeda ni wong laisa kang ora ana sapa man uga dalika kaya mengkono-mengkono roja ilahi wal yaumil akhir wala maru alum itu subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi